kapur-pur sang murbeng rat cintasi mas yang mas kami sekar punes sekar tepetin seri kresno terkos di tuku kang sawegung sumeng kurna nes nes oh lih sesanti lir kemaran ngerat pramudito sinabing gandingan ulun narbuko ngaraning gondo kini bintang ring budaya luhur meridadyo tepo palupi marsudi teteping darmo yang ngereh kautaman anenggi negari binteng kengkong minongko tadi purwakaning gondo saratri manggi imbang-imbang notan sami ngupaya garis satus tanantu kali sewutan jangka tetigo gemlaring negaring pancolo ya projeng cempolo radio marmo kundang negaring geng panjang kunjung pasir pawukirlo jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedio puri padang jagad di dhuwur kukusi turtado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ingga sedo wisarani ngadil projeng pancolo menikoto warnani sang noto prabu Drupada ya sang noto prabu Sucitra nalindro pepakuning bumi ngehanggung jejekakan kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora montro-montro sipating ubodoro yaya sang iwang Bathara Surapati angi jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kaswargan bahang genggeng pasir baning kura wadiyo bolo yayah oroping samudering dedaratan miwasan ganing kura anung-anung tungguling pelut joing pancolo inging samun keparin ngerepepeh ngerepepeh pindo soto matarangan suku janggu teken dodo mabukuh susi rastowo menikoto warnani putra noteng pancolo kekasih Raden Trusto Jumeno miwadatan kantun sangganing poro punggowo poro tumenggung andir melabar yayah poro ping samudering di daratan tumpang dengkul pasih baning poro wadiyo bolo dadu kuragapan kali sanoto meraping pancolo prabu Drupada risat juga nedeng lenggah madaning dampar dupi mulat rawi pun sangganing poro putro nalindring amarto sang prabu Puntadewa sumamono nalindring Dorowati sang noto prabu Sri Bathara Kresna ingkang sesarengan kelawan ingkang raka nalindring mandura prabu Baladewa datan kantun ingkang agelah bergagah yayah prayut neng kewu nenging putring Jodipati Raden Hario Werkudara ya risang Bratasena ngagelah yayah lintang Bima Sekti ingkang hanuwak tutuk ing naga dadi tambu-tambu ing kali sang noto prabu ing pancala parang dring mangke katingal tidem permanem madaning datulaya projing pancala ing jawi andher blabar sanggening kau kawula isamring gantung pasisiran parang dring mangke sak jawining ngalun-alun jinajaran wadya sikep dedamel tumbahe ngrangap kaya jati ngarep mangsa ketiga paing megar kaya jamu ibarat mangsa rendeng
dedeg dijemper bawaning ratri. Nadyan Sasadara wis manjer kawuryan parandene ing mangke datan kapireng nyosing pangandika sanata Prabing Pancala. Satya samya tumungguling kismo tambuh-tambuh inggalih Boyono pari gawe apa dene sanata ngrawaken Sangya Para Nalindra. Katingal saking mandra brebusaning para wadyabala ing ngabrit kempal samaya abrit yen Candra Kadyogiri Pawoko kidaraning gunung Pawoko geni kaya arping ndawak awelagar ingkang putih kempal samya seda yen Candra Kadya kuntul sobeng lereran ingkang ijo kempal putih yen Candra Kadya tetanduran kang tasih gumadhung para dene datan kapireng swanten dadak sakuling mangke kawis tinggal sanoto asa medhar pangandikan kemangrujiling pangandika sanoto Prabu Drupada ingkang dereng kababaring lisan. Long-long rambyang ingkang sasangka kumenyar Ranggeng Manik Noro
Narawa Banyo kang so merat kenyaring teco sisiring tati wimbo kekondom re Maruto Mando Bathara. Ya jagat pangestu ngoro persasat kaya dene kejogrokan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Wilatala. Menika mboten pangling ngados anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala. Anak Prabu Ngamarta winantu ing Suka Basuki nggih. Inggih. Paman Prabu Pancala tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula. Tebih saking rubedo namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra Kunjuka Paman Prabu Pancala kula tampi dawah sami-sami mugi kasih kecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulaya Negaring Pancala anak Prabu Puntadewa kasinggihan sabdo pangandika paduka Paman Prabu sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara anak Prabu Ndarawati winantu ing karaharjan rawuhipun nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lho nggih paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra ing Dwaraka. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula Kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasekecakna anggenipun lenggah. Lho nggih Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi. Anak Prabu Tiyang Agung Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun nggir anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara paman paman Prabu Pancala paman Prabu Truwada dangu dhateng pisuwanipun ing putra ing Mandura tansah pinaringaning kawidadan ing sami kula sowanipun ing putra Mandura manggya widodo sowan kula namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra Kunju kula tampi karya bombong manahipun tiyang sepuh mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah
Paman Prabu Bantolo. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing Mandura. Anakku nggih anakku wong gagah. Anakku wong Birawa wong Sentosa Werkudara. Padha kandhir harjo sak prapta mungkir cah bagus. Wah. Drupada bapakku tansah pinahinganing kawidadan niring sami kala praptaku aku ngaturake basaku katuru. Drupada bapakku, ya Werkudara tak tampa akarya bombong penggaling wong tuwa. Ora liwat prayoga nunggun mengadhep ngersaning pamanmu ing Mansala ya, Bratasena. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Kaya wis ora kurang kepenak nggonku kabiyantara ngersaning Drupada pamanku ing Mansala. Anakku Werkudara ya. Inggih salajengipun nyuwun mangapunten. Kula menika wujudipun alindra ingkang sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Ewadene titik kelenggan sak mangke sasampunipun kula medal wonten ing Datuloyo. Kula wuning rawuhipun anak-anak kula menika persasat kadidine tumruning Sang Hyang Bathara Darma. Miwas Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang nedha andum kabagyan wonten negaring Pancala. Nggih. Boten badhe kula kalang-kalang rembugipun tiyang sepuh samenika ngaten kemawon babar pisan kula nyuwun mriksa rawuhipun anak kula Indrawati Mandura tuwin ngamarta menika mengko suraos ingkang kados pundi kepareng hamba barana dhateng ing pamaning Pancala. Nuwun sewu Paman Prabu wonten dawuh kula boten maiben bilih paman menika mbok menawi supe dhateng kawonten ing sampun kelampah. Lho liripun kados pundi? Miturut telampan ingin sampun kelampah swanipun ingkang putra ing Darawati tuwin Koko Prabu Mandura Wiwahyai Prabu Punto menika njumbuhaken dhateng kawontenan awit mboten namung negari Darawati ingkang nampi nawala nanging negari Mandura ugi nampi nawala tumunten ngamarta ugi nampi nawala. Nawala menika kala wau saking Maduka Paman Prabu Pancala suraosipun nawala biling titik kalenggan sak mangke menika ingkang putra ing Darawati Mandura tuwin ngamarta supados katimbalan sowan wonten negaring Pancala. Lah kok sasampunipun ingkang putra sowan malah wonten pandangan ingkang mekaten menika kala wau menapa mboten adamel bingung manahipun ingkang putra ing Darawati ing mesthinipun ingkang putra Darawati Mandura tuwin ngamarta cumadong dawuh wonten wigatos menapa dene timbalan sowan wonten negaring Pancala paman. Hendra ingkang wis wita kasilring samirana mri pong seka renaning driya Dewa Bathara Jagat Pangestu Ngoro. Nyuwun mangapunten nggih. Sewu-sewu kalepatanipun tiyang sepuh diagung pangaksami, sekawit kula sampun munjuk atur ngersanipun anak kula ing Darawati biling ing pamaning Mancala menika nalindring kladuk yuswa. Mila boten menawa mokal menawi kula menika kathah
supenipun menawi engetipun. Inggih, paman mboten dados menapa. Lah dalah. Sareng panjenengan paring dawuh netepi nawoling ing samun aturaken dhateng resanipun anak kula ing Ndorowati Mandura Tuwin Ngamarta. Ingkang sekawit anggen kula mapan wonten ing Datuloyo, katingal peteng paningalipun ingkang paman dumadakan biar Padang Trawangan. Kados lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro paningalipun ingkang paman ing Pancala. Lah menika ngaten. Bloko suto blakutang terus terang manah kula menika bingung. Manahipun ingkang paman ing Pancala menika kodeng. Sababipun menapa paman sawetawis kula badhe cariyos? Monggo anggenipun badhe mitang kula menika wong tuwa digeguyu inggih nderek. Nanging jernyatanipun kelampan wonten negaring Pancala. Pitung dinten kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika sedherek kula tunggal guru sami-sami suwita ngersanipun Sang Rama Bhargawa. Inggih menika pun Kumbayana. Lho. Paman Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala inggih. Monggo Durna menika adat sabenipun menawi kula kaliyan kula menika sengitipun ngigit-igit. Bebasan sampun boten wonten pangapunten wonten manahipun Begawan Durna kalawan ingkang pamaning Pancala nanging elokipun Durna sowan menika kanthi lampah dodhok kebak tata krama ora ninggal unggah ungguh. Sareng Durna menika kula dangu piyambakipun kanthi basa tata krama. Anggenipun sowan menika badhe ngebun bunenjang hanjet jawah sonten. Lho, mangke rumiyin. Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala nedya ngebun-bunin jangan jejawah sonten kasinggihan mekaten. Lah dalah. Nyuwun pangapunten pamanten paman. Lajeng kersanipun Bapa Durna sowan wonten negaring Pancala kanthi tembung ngebun-bunin jangan jejawah sonten menika kala wau werdinipun lah menika. Menawi kula aturaken kula menika lingsem ning nek ora kula aturke niki mengke kriwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan. Mergi kula ngerti wataking Begawan Durna. Begawan Durnungan ngendikaken ngebun-binin jangan jejawah sonten menika badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi saknalika wanci ketiga ngerak kaya sinambring gelap manah kula. Ing atase Begawan Durna menika yuswanipun sampun kladuk sepuh lha kok badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi kathah-kathah aturipun Begawan Durna dhateng ing pamaning Pancala sampun boten kula midhangetaken. Ingkang kula midhangetaken pungkasanipun aturipun Begawan Durna bilih badhe paring inah pitung dinten inggo kelenggan sak mangke menika wonten ing pasewakan anggen kula gelar menika sampun ngancik pitung dinten ingkang sampun dipun semadosaken Begawan Durna badhe sowan wonten negari ing Pancala nanjihaken kula menehke anak kula Sri Kandi menapa mboten. Lah menika nggih Durna nek kula balak penglamare mesti ngamuk. Monggo Durna menika nadyan nuwun sewu. Kathah ing samestani pandhita ingkang dipun cecedha dipun cacat dening tiyang mrika-mrika ning sejatosipun kula menika ngertos lebet lan jawining Begawan Durna. Durna menika nalika nem nami Kumbayana. Menika sekti kalintang jayaning perang mboten wonten satriya wonten ing jagat menika ingkang wantun napaki dhateng kridhanipun Begawan Durna. Nadyan kula menika rumiyin sami-sami siswanipun Rama Bhargawa sang pinandita kliyang kabur kanginan menawi katanding babakan olah kridhaning kasekten kula menika kawon kaliyan Kumbayana menika Bloko Suta. Nanging menawi anak kula Wara Sri Kandi menika kula paringaken kaliyan Begawan Durna menapa inggih mboten naminipun kula menika nyiksa dhateng anak wedok. Menapa mboten naminipun kula menika nyemplungaken anak kula wonten juranging kasangsaran. Nggih. Rawuhipun anak Prabu Ndorowati Mandura Tuwin Ngamarta menika kula suwune pepadhang bab lelampahan negaring Pancala menika sampun ngantos dadi dak-dakaning pasulayan kula suwun pangandikanipun para anak-anak kula menika supados sak mangke sagerta asung obor manahipun ingkang bapa ing Pancala menika nggih. Anak Prabu Ndorowati jagat masesane ngu Bathara Wayah Bathara jagat. Yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Yayi Prabu ingkang kula suwun supados paring pangandika langkung rumiyin.
Koko Prabu, kula mboten saged matur. Jer menika wonten purba wasisanipun Kanjeng Pamaning Pancala. Mekaten Yayi, inggih kasinggihan mekaten. Kula sumanggahaken dhateng paduka pamananggenipun badhe anjenengipun dhateng kawontenanipun Punwara Sri Kandi, jagat Dewa Bathara Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu badhe atur pemanggih kados pundi? Oh, sik. Yen kowe nari Yayi Prabu, Punta Dewa sartane kowe nari karo pun Kakang supaya munjo atung saning paman Prabu Pancala kuwi kleru. Lho, leripun klentu. Neng kene neng sing luwih kewajiban tumaping Begawan Durna. Sinten Koko Prabu? Werkudara. Kok Werkudara nggadahi kewajiban tumrapipun Bapa Penembaning Saka Lima? Kowe ngerti. Werkudara kuwi siswa kinasih ing Bapa Begawan Durna. Mongko jagat iki wis nekseni yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Nganti Werkudara dhewe sing biya warake mring sagung para kawula, biya warake mring sagung para-para sapa wae padha ngerti yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Lah saiki nek arep nanting-nanting karo anake. Nek bapakne arep rabi, anake lanang piye? Takonono. Werkudara. Nggih. Siadi kudu duwe penemu. Yen bapakmu arep rabi Begawan Durna arep rabi karo Sri Kandi. Penemumu piye? Wah, aku ora melu rembugan. Lho. Ora melu rembugan piye? Aku ora melu rembugan perkara Durna bapakku. Kosek, kosek kowe arep muni ora melu rembugan ning kowe ora bakal selak sekolah lakon iki. Ora iso selak lire piye? Si Adi meru sowan ana ing negara Pancala. Mongko iki lere ing rembugan Begawan Durna bakal rabi karo Werus Dikandi. Kowe meneh ana penemu. Kowe meneh ana penemu. Kowe anake Begawan Durna, kowe siswane Begawan Durna, bapakmu arep rabi. Meneh ana penemu, apa kira-kira wis jelek karo sing tuwa, ngono apa piye? Wah. Yen Durna arep rabi, kuwi pribadine Durna, ora ana perkara apa-apa karo aku. Lho kok sik. Sing tuwa arep rabi iki anake kudu sarujuk. Kira-kira kowe sarujuk apa ora? Wah, ora wae kek wangsulan. Yen miturut aku wong rabi kuwi apik-apik wae. Apik munggo ing kowe. Nanging kurang becik munggo ing wong kiwa tengene. Tegese piye? Durna isih duwe bojo arep rabi karo Werus Srikandi. Apa ora jeneng larani karo bojone Durna? Mula kowe tarena karo ibumu ya kuwi bojone Durna. Wah, Baladewa piye? Aja ning kene rembugane. Nanti ning alun-alun jangkah dadamu. Lho kok sik kok urung-urung arep jangkah karo aku. Aku ngerti. Lek mun areni karo aku mung mergo arep mirang-mirangke karo aku. Mergo aku murite Durna, Durna kuwi bapakku. Terus kowe nareni karo aku, kowe taren karo aku kon matur luwe dhisik. Kuwi dudu pribadiku, dudu perkaraku ning perkarane Durna. Perkara aku anake Durna, perkara aku siswane Durna. Aku ora melu cawe-cawe babakan Durna ngene bakan dawuh karo Werus Srikandi. Wis kuwi bae. Agrisna baleni takon aja takon dosa gak larak saka kene. Lho wong iki piye to iki? Jarem bukan apa-apa kok nesu iki piye? Nuwun sewu lah Kakang Prabu sajaipun ya mepetaken ora jeneng mepetke. Ning rak wajibe kaya ngono kuwi. Nggih. Kula ngertos. Lampan menika namung dados gegujenganipun para ingkang sami ngertos. Bila anak kula Werus Srikandi dipadhetipun lamar dening Durna menika tumrap kula ugi lucu, tumrap kula ugi mboten ketemu ning akal. Nah, lampahan menika pancen saestu mekaten kedadosanipun. Nadyan pitanganipun tiyang badhe anggayuh utawi badhe nambut saning akrami menika werni-werni, wonten ing nyebataken dipun netang mawi bibit bobot lan babatipun, wonten ing nyebataken dipun netang mawi wujudipun seneng, kenceng, kepareng, wilujeng lan sak pitulutipun. Kula sampun ngertos, kula sampun ngertos. Ingkang kula kajengaken dinten sak mangke menika pripun anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan Begawan Durna menawi sak wayah-wayah mangke Durna sowan wonten negaring Pancala. Paman, nuwun pamunten. Panjenengan menika Nalindra. Paman Prabu menika Nalindra makutaning bangsa ing Pancala. Mila bab perkawis Sabang biruning lelampahan negari amis baci ning kawontenan kedhaton negaring Pancala menika wonten asta paduka paman. Mila panjenenganipun paman menawi sampun kersa tuwin sampun sak mangke katetepaken dados Nalindra ing Pancala, kula kinten sampun ngantos mawas perkawis menapa kemawon. Nadyan menika perkawis sing ngenteng, nadyan menika perkawis sing ngawrat. Mbok menawi mangke menawi upami kedadipun tatahi
mawi mblabaring ludira pecating nyawa panjenengan kedah saged netepi darmaning nalindra ingkang damel tentrem negaring Pancala. Mawi sekenipun Bapa Durna mangke sasampunipun badhe nglampah dhateng Nuwara Sri Kandi nampi pangandikanipun paman, mongko Bapa Durna lajeng badhe tumindak ing mboten sakmesinipun, inggih paman kedah tanggel jawab jer sampun sagah minangka dados nalindra ing Pancala. Menawi panjenengan paman mboten saged ngrampungi perkawis menika ateges badhe tetel kalandhanipun paman Prabu ing Pancala, paman Prabu Drupada. Sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrakit nawang sesangka. Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri-kiri Ronang gono magawiyo gelari ro wang-wang. Jadi ngantos paripur sami balwat sono kasaru geger njopo apa to kang dadi darunane ora ana mancan saka kraking gajah medha saka wandilan kejawi namung samyalok yen tono sewijining brahmana ingkang mantun minggah datulaya mancat ponsoniti minggah madaning datulaya negaring Pancala samyalok yen to wonten brahmana saka lima begawan dana ingkang sowan ngabiyantara kanthi sampun mawi busana cara pinanganten karya kagat kang sampeyan wet mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu dalan silaniro
cuma kenal stairo kale astaniro kale pisan yang nganti kau magawe obronto yang nganti kau magawe obronto jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Lulu kose. Ana Prabu Ndarawati. Kula wonten paring ngadhawu paman. Menika mboten pangling rak Begawan Durna to. Sajakipun mekaten. Eh ladala. Kose to. Kumbayana. Karmu iki kepiye? Lah kok dadi kowe sowan nganggo sandangan cara pinanganten. Nganti meh wayahe aku pangling. Pupuran kok dislewah iki piye? Pupuran kira ya sing apik. Lah bareng tekan kedaton aku meh wayahe pangling karo kowe Kumbayana. Iki Durna apa Kresna? Inggih kok Prabu. Walah ta. Wah, ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng kepengin rabi ngono nek urung kelakon pancing ngibarate kaya wong bambung, wong gandrung nganti kaya wong bambung ana kae pancen kepara nyata. Inggih, kasinggihan mekaten. Lah coba to gagasan kuwi. Nganggo cara sandangan cara pinanganten pancen wis pantes, wis apik. Ning bener ngendikane Paman Prabu Pancala, manten kok lipupuran dislewah sing kiwa abang sing kiwa putih iki piye? Sing kiwa abang sing tengen putih. Lah iya. Lah kuwi karepe kepiye? Sajakipun mbok menawi menika klentu kok Prabu. Wah, lah iki nek anake lanang ngerti mesti apik ya Werkudara. Ora caturan. Werkudara, ora caturan. Wah, ngundang aku pisan kas tak larak jaba. Ya wis ora. Mengar tak kandhani nek bapakmu saiki rada selewah iki lho gagasan. Gurumu pokale wis kaya ngene iki. Wah, Durna bapakku tadi kaya ngono. Paman, tumunten katimbalana menapa pigatosipun Bapak Begawan Durna menika kok malah lenggah wonten ing ngandhap menika dos pundi? Lho la iya. Durna. Begawan Kumbayana padha raja sak praptamu. Lah, weh, ming oe kok wis blero iki lho. Gondok pleguduk sewanu gembol semaranti, semaranti obelah. Kumbayana. Kula wonten dawuh Rama. Lulu kusik. Kusik. Kowe karo aku kuwi kadang tunggal guru. Adate kaya nyebut aku kuwi Kakang Sucitra. Lah kok iki Rama iki piye? Nuwun sewu, sowan kula menika badhe nampi triman. Putra putri panjenengan inggih menika pun Wara Sri Kandi. Ateges kula menika putra mantu panjenengan Rama. Mila nadyan to dereng kelampahan nanging kula latihan rumiyin. Mangke midhak klentu Rama Marasepuh. Ora, kuwi ora prayoga. Mboten kedah ngaten. Menawi mboten ngaten kula mangke suduk salira wonten ing mriki. Ya wis. Ya wis yen panjen ngono karepmu ngono sak karepmu. Lah rak ngaten Rama. Rama Marasepuh. Kula ngaturaken sebab mangke bekti kula kunjuk Rama. Ya, Durna tak tampa. Pangestuku wae tampan ana. Kula pundi nggo jimat paribendayan ning kasantosan Rama. Ya. Ram iya piye? Kula ngaturaken sembah mambekti kula konjo Rama. Iya wis tak tampa. Pangestuku tampan ana. Matur sembah sewu nuwun, matur sembah sewu nuwun. Bapa Penemban Durna katuran karaharjan Bapa Penemban. Oh, Kakang Mas Puntadewa. Nuwun sewu kula menika ingkang putra. Mboten, kula badhe dhawuhaken Wara Sri Kandi ateges kula menika badhe dados rayi panjenengan.
Kakang Mas Puntadewa, Kakang Prabu Puntadewa, ingkang ngabdi pun Begawan Durna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu Puntadewa. Koko Prabu kados pundi? Sampun to dipun nut kemawon, mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Koko Prabu, Puntadewa kok mendel kemawon? Iya. Adi Penemban Durna. Pangestu Kota Panono, Adi Penemban. Lah, rak ngaten ateges daya mantes sampun setuju. Kula dados bojonipun Para Sri Kandi. Oh, lole mukti awak ora kaya dina iki. Bapa Penemban Durna winantu ing Karaharjan rawuhipun. Oh, Kakang Prabu Kresna ing Darawati. Kula mening putra ing Darawati. Mboten panjenengan kedah kula sebat Kakang Prabu amargi kula badhe dados rayi panjenengan. Oh, ngaten. Nggih. Oh, nggih. Adi Durna winantu ing Suka Karaharjan. Ampun basa to karo adine kok basa. Mangke kula mboten sekeca. Mangke pindah nek mboten sekeca. Iya, Durna. Adi Durna padha rajo sak praptamu. Tansah winantu ing Suka Basuki, Kakang Prabu. Bekti kula kunjung nggih, Kakang Prabu. Iya, Adi Durna tak tampa pangestuku tampan ana Begawan Durna. Kula pun ninggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dik. Adik Durna. Oh, Kakang Prabu Baladewa. Iya, aku Kakangmu Mandura. Syukur. Padharjo sak praptamu. Pangestunipun Kakang Prabu Baladewa menanti ing Suka Basuki bekti kula kunjuk Kakang Prabu. Iya, tak tampa. Wah, alah-alah. Bagus timen nggonmu dandan manten. Oh, inggih menika wonten ing salon. Oh. Ngono to. Inggih. Dipun sekecakipun? Sekecakaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Sapa sing nderekake? Inggih sampeyan menika wau namung kalian Asatama. Oh, iya. Nendi wonge? Wonten ing Jawi, Kakang Prabu. Ya wis prayogakno. Inggih. Ayo gek kowe. Werkudara. Nggih. Ayo gek kowe mbagekno. Wah, isin aku. Ora sah isin nyatane kaya ngene kok dadak isin iki piye? Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara. Aku anakmu murid Werkudara. Wiwit dinten menika panjenengan dados kadang kula sepuh Kakang Mas. Wah, inggih mboten menapa-menapa. Apan kedah mekaten kodrating jagat ing sampun cirat dening para Jawa ta. Inggih menika utamanipun Bathara Narada. Yo. Aku kudu nyeluk piye? Kedah nyebat adik kayaan kula. Yo, Adi Durna. Lah, rak tenan. Wah, cerewet. Lah aku ki mengelokke kok. Ngelok rasa dilokke. Adi Durna Padharjo sapraptamu. Kakang Mas. Kakang Mas Bratasena winanting Suka Basuki sowan kula bekti kula kunjuk iki Kakang Mas. Yo, tak tampa. Bekti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana ngono. Pangestuku tampan ana ngono. Wis ngerti. Koko Prabu kok senengane bebeda Werkudara lho wong wis wong-wong isin kok dibebeda terus. Ya men, laku mangkel kok. Neng alun-alun mau jaran anu gajahku digetak karo Werkudara. Aku tiba saka gajah. Gajah liwat kok di tarang ngono. Panjenengan niku nggae gojekan Werkudara kok kaya bocah cilik. Yo, pangestuku tampanono. Kula pun ninggal jimat paripendayan ana ing kasantosan. Kang Mas Werkudara. Yo, prayogakno Durna. Sampun mboten kirang prayogi. Adik Tresna. Mboten bakaken kalian ingkang ngeroko Adik Tresna. Bapa Begawan Durna, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Lho, ra bola-bali tak tadi dicontoh niki piye ta ya? Wis entakan sampun kula sampun matur pun sawangsul kedah nyeluk kalian kula menika klebet Kakang Mas. Kakang Mas, Para Sri Kandi menika ingkang Bayu, kula rabi kalian Para Sri Kandi atasipun, kula menika Kang Mas IP. Oh inggih, Kakang Mas Kumbayana bekti kula kunjuk. Terus ta jumena ngabekti karo wong tua tak tampa. Pangestune Masmu tampan ana ya terus ta jumena. Kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Kakang Mas Kumbayana prayoga kenanganipun lenggah. Oh iya wis ora kurang prayoga adi, adiku terus ta jumena.
Semalah ora karu-karuan kahanane. Karu-karuan kemawon. Rama, sampun ngantos dipun penggalih. Sameneika kula badhe nanjihaken dhateng kamontenanipun para Sri Kandi. Sekawit kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama para sepuh. Bila kula badhe nglamar pun para Sri Kandi, kula semados pitung dinten engga kelengganing kedinten sak mangke menika sampun ngancik pitung dinten. Kula nyuwun pengendikanipun Rama supados sak mangke paring dawuh para Sri Kandi kaparingaken dhateng kula menapa mboyah. Anak Prabu kados pundi? Iki lho semanggaken Maduka Paman Prabu Pancala. Ini ya Durna. Wong rabi kuwi gegarane pirang-pirang. Iki. Seneng kenceng atine kepareng sing dadi keluargane wilujeng tegese diwilujengi wong akeh, disekseke wong pirang-pirang. Monggo utamane wong gayuh utawa wong bakal nambut jalane akrama kuwi cagak sing kukuh bakuh mau ming pawitane seneng. Leres. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Mangga. Kowe seneng karo Wara Sri Kandi. Jeneng wong keplok kuwi tangan loro. Leres, menika wong keplok kudu tangan loro, nek tangan siji ora bakal muni. Iya. Wong keplok tangan loro kuwi tegese yen wong arep rabi kuwi sing lanang ya tresna, sing wadon ya tresna. Lah saiki aku tak takon. Yen kowe wis tresna karo anakku Wara Sri Kandi, lah apa kira-kira anakku Wara Sri Kandi tresna karo Begawan Durna? Loh, mestinipun ngaten. Keplok menika kedah tangan kalih. Wancatanipun kula wantun nglamar menika tegesipun kula sampun saged mbuktekaken menawi keplokipun manahipun ing Begawan Durna kalian Wara Sri Kandi menika sampun gambuh, sampun gathok tuwin sampun cocok. Angripun badhe ngancik wonten ing gapuraning gesang. Ngono ya. Inggih. Wis ketemu karo anakku, dereng. Lho, lah nek durung ketemu wong kuwi le iso ngerteni tresna menika kuwi kanthi cara piye? Pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala, Wara Sri Kandi menika tansah balang liring. Monggo wong wadon menika nek wis gelem balang liring, tegese wis wani nglirik, monggo kanthi nyolong-nyolong. Menika ateges wong wedok menika sampun nggadahi raos dhateng Piyai Kakung. Monggo Sri Kandi menika pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala menika tansah nyolong-nyolong anggenipun lirik dhateng Begawan Durna. Menika ateges Wara Sri Kandi menika jan-janipun manuwun jenengipun. Sare. Menika serak kesusu. Menapa tegesipun sampun wonten raos wonten salebeting manahipun pun Wara Sri Kandi raos remen kalian kula. Namung dereng kawiyos wonten ing lisan kemawon. Oh, ngono. Inggih. Selasa kliwon demben. Ya. Malam Jumat kliwon demben kula menika sampun ngimpi. Urut terus anggenipun ngimpi menika tansah pinanggih kalian Wara Sri Kandi. Lho, ketemu karo anakku. Inggih. Monggo wonten ing madaning pasempurnan menika Wara Sri Kandi nggih sampun mbuktekaken anggenipun tresna kalian Begawan Durna. Wong salwangsul Wara Sri Kandi menika napa nika mlebet wonten ing pasempurnan kula. Mlebet wonten ing pasupenanipun Begawan Durna. Menika teges menika sampun dados garising dewa. Bilih Wara Sri Kandi menika dados jatukranipun ingkang putra pun Begawan Durna ingkang putra mantu pun Kumbayana. Ya. Dados pundi nggih? Paman wonten dawuh. Menawi Paman Prabu Pancala sak mangke bingung raos sing penggali samangke ngaten kemawon. Jering ing badhe nglampahi menika rayi kula pun Wara Sri Kandi. Bobol boroting lelakon dipun pasrahaken dhateng pun Wara Sri Kandi. Wara Sri Kandi katimbalan sowan wonten ing Datuloyo dipun tanting kersa menapa mboten ngladosi karo Begawan Durna. Nek pancen Wara Sri Kandi menika mangke kersa ngladosi Begawan Durna, sumangga jrembok menawi menika sampun kodrating Gewang Mahanasa. Ning nek Wara Sri Kandi ora gelem Begawan Durna badhe meksa panjenengan sampun tumut-tumut kula tak weruh kaya ngapa kridaning Begawan Durna apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Ratu Mandura. Sabar. Sabar, ampun kados mengaten menika bab raos, bab ati, bab katresnan, mboten kok babakan atos sing balung uleting kulit. Menika tumrap kula mboten prayogi. Ning tumrap kula cocok. Wara Sri Kandi katimbalan mriki kemawon. Sowan ngabiyantun kersa Paduka, Rama mara sepuh kula Prabu Drupada. Menawi Wara Sri Kandi samangke kersa ladosi dhateng kula, mboten wonten ingkang saged mepalangi. Ning nek Wara Sri Kandi gadahi panuwun menapa waton mboten tumuruning Sang Hyang Rembulan wonten ing Janaluka Begawan Durna sagah minangkani. Durna ina panalingan lumajaring ratri
linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing oh terus to jemena kula wonten maring adawuh Rama mlebu taman Kaputren Negoring Pancala ingsun mundhut sewane atmajan ingsun para srikandhi non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik cah manis Sri Kandi Bodhorarjo Samratamu men masang Kalimantabe tinepi ning ladune dumawaing tawang tawang Rama Prabu kepareng ngantaraken sembah sumong meng mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu ya tak tampa mesthine wae kaget atimu pun Rama timbali ngabyantara ana ing Datulaya kemejot aran sing manah kula Rama wonten wigatos menapa menawi ingkang putra badhe nampi widono lajeng dudusan menapa ing kula sandhang nanging menawi ingkang putra badhe nampi kanugrahan lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pareng kula cemadung dawuh Kanjeng Rama. Oh lole lole lagi krungu suarane aku ndredeg kabeh kaya ngene. Prikandi madhep rono rambuté diore bar kramas. Mesti nganggo diodoran. Bapakne Werkudara iki rada modern ngerti diodoran barang cerewet. Yo yo yo. Yo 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 wis aja nesu, aja nesu. Para Sri Kandi, para Sri Kandi. Aku tak ungkuri wae seres-seres lengku ora jam-jam. Oh, ala wong wadon kok gegere kaya ngono. Buntutmu urang pirang-pirang. Ketok nek cethil kowe. Ning ora apa-apa Sri Kandi, ora apa-apa wong wadon kudu iso. Kula wentah bali wisma, kudu pelit, nek ora pelit boros. Oh, ngrekoso uripe awake dhewe. Sri Kandi, kula wonten maring adawuh, kowe ngerti sapa sing gunemanane ing mburimu? Yen mampunten, sampun mboten pangling miturut swantenipun. Tuwin nuwun sewu gandanipun. Pendak-pendak nyuwanten menika ganda, nyuwun mampunten kados dene jengkol. Menika Begawan Durna. Eyang Begawan Durna. Lah, kuwi Begawan Durna sowan mrene. Nyebut aranipun Rama, Rama Mara Sepuh. Kuwi karepe nedya nglamar marang anakku wadon, winengku garwa binaya ana ing Sokalima. Gandri, Gandri.
Begawan Durna nglamar dhateng kula. Iya, tembunge ngono. Katobat-tobat wong tuwa ora nyebut. Mengari mendeme kok kakean polah. Katobat-tobat. Nyun mapunten lho Rama lajeng. Rama paring dawuh menapa? Lah aku ora iso wangsulan. Mesinipun Rama menika saged paring pangan dawuh. Jenatripun patu kanjeng Rama menika dados Nalindra negaring Pancala kenging menapa putra panjenengan para Sri Kandi badhe pinungku garwa tening Begawan Durna. Mulai penjenengan Kanjeng Rama menika marengaken dhateng putra teges kula menika badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Menapa inggih saged kula ngadosi dhateng piyambak sepuh kados mengkaten mbah tobat-tobat kokean penjaluk. Monggo wong tuwa ki ya sanget dikapak-kapakno ya ora iso. Satriya Nalendra tuwin pinten-pinten para nerpati lan nggih kathah ingkang nem tur nggih bagus. Lah kok badhe kula dipun bawa kenalan Begawan Durna menika panjenengan menika badhe nyaraken dhateng putra panjenengan piyambak. Kosik to kosik aja kaya ngono. Aku durung menehke kowe. Lah rak ngaten. Ayem kula. Tobat, tobat. Kuantos raos sing manah kula tinimbalan sowan kula badhe dipun paringaken Begawan Durna. Tobat, tobat. Tinimbang rabi karo kaya ngene mbok ruwung rabi karo ngebuk. Ora apa-apa, aku kalene Wiro Sri Kandi. Wong arek lakon iki kudu. Wong arek lakon iki kudu tatak tanggo tanggon. Dunekke apa-apa ora apa-apa. Kowe ngunekke aku piye-piye ora apa-apa Wiro Sri Kandi. Ning watone kowe engko gelem karo aku. Oh, ora-orane ketiba ning Padhasuri. Kowe wis tiba ning jurang kasangsaran. Lho piye tembunge kuwi mau piye? Tiba ning kasur babut. Tiba neng kasur orang isa ketepunan. Tipis. Kasurku kandel-kandel. Mesti bakal kepenak kowe para Sri Kandi. Neng nek iki nganti Begawan Durna iki mengko tak tolak. Mesti wae nesu. Wong aku ngerti. Wateke Begawan Durna ya si Kumbayana. Batoban penampun. Nami duka lajeng badhe damel kisruh wonten negaring Pancala. Panjenengan mboten satumut-tumut. Apa kira-kira Begawan Durna iso ngungkuli kadigdaning para Sri Kandi? Lho, kusik to, kowe iki wong wadon. Nyuwun pangapunten. Nadan kula menika wadon nanging kula gadhahi kaprawiran, kula mboten badhe kawon kaliyan para priya. Kula mboten kepengin kaliyan jamakipun kakung ing sami wonten majeng wonten ing pabaratan. Yo, ning kok dadine ora prayoga. Lajeng kersanipun saiki ngene. Upama kowe duwe penjaluk, penjaluk mopo, mengko ben Begawan Durna minangkani. Nek Durna iso minangkani, ya kowe kudu tetep karo sing mbok ucapake ngelabui utawa ngladeni Begawan Durna. Nek yen Durna ora iso minangkani panjalukmu, iki dadi dasar nggonmu iso wal saka kebangane Begawan Durna. Para Sri Kandi. Wanudya yutama ngambar arum. Aduh. Ngambar arum sangku sumo sangku. Sumo ngong ngambar arum sang kusumo ngong nuwun sewu bapa penemban Durna. Iya. Bareng rembukan karo wong wedok kok iya. Anggepe iki lho. Apa para Sri Kandi piye? Piye? Waduh, kowe iki ampun kaya apike kaya ngono batu-batu. Wong iki wis kebacut ayu, piye-piye tetep ketok ayu. Kowe omong lambemu ngisor tok geget-geget kaya ngono kowe. Aduh, para Sri Kandi, para Sri Kandi. Padha karo nang ponto sing tak simpen nang dompetku. Pasuryane ya kaya ngono kuwi, ya mung sing nggon irung rada suwek dadi rada belang. Ning barang ora aku weruh asline. Mulya bejo kemayangan Begawan Durna iso rabi karo Wong Sri Kandi. Piye, Dik, Nak? Kowe gelem ya? Gelem tak pek ana ing Sukalima kowe mukti ngawi bawa ning Sukalima. Nek kowe butuh negara, mengko Sukalima dijembarke. Sukalima dijembarke, dipugar, dirubuhke pertapan Sukalima, dibangun kaya dene negara. Nek kowe mung butuh negara. Kowe aja tida-tida njaluk apa para Sri Kandi? Njaluk suweng sing sagedene sak kurungan jago. Sing digawe saka inten. Kowe kandha karo aku apa kowe njaluk wujuding nyamping saka emas sing digepeng. Sing lentur iso dienggo jarikan. Ngono apa piye? Apa kowe njaluk ali-ali
driji limo dina ya lali kabeh sing saka inten kabeh. Apa untumu njaluk dikawati? Amanga ora sadar tak kuwatir mengko bakal tak paringi waton kowe ngladeni karo Begawan Durna. Para Trikandi. Kowe ngladeni karo Begawan Durna so nek kowe meteng duwe anak dijenengke Robet. Ya. Men rada modern. Utawa David. Ana? Pokoke mengko anakmu bakal tak domo-domo, anakmu bakal tak turuti apa? Satemu kon minggat. Satemu anak mbok tuwa kon minggat. Kon lunga karo mbokne. Wis ben. Turut kebon ya ben. Sing baku kowe mukti karo aku. Ya, kowe njaluk apa? Tobat. Kula menika gumun karo panjenengan, Bapak Begawan. Ngatasipun panjenengan sampun kladuk yuswa lah kok tembungipun ngados mekaten. Lho, wong ki ndek gegayuhan ki entuk wae kok ora trikandi entuk wae. Ora apa-apa. Kowe ngerti to, lek ku seneng karo kowe ki wis suwe. Ya mung durung iso kawiya sing pangandikaning Begawan Durna wae. Mula kowe ora ngerti sejatine atiku ki piye, pendak-pendak aku ning saka limaku, mulang karo cantrik-cantrikku, mulang karo siswa-siswaku, duna dungkap pamulangku, mergo aku mikir karo kowe para trikandi. Kelas-kelas saka 5 kae gambare para trikandi kabeh. Ora ana gambar P4 lan sak piturute kira ana. Gambar kabeh gambare para trikandi. Mula kowe arep kandha apa njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk jarik? Heeh. Andrak, apa piye? Kowe njaluk daster. Sadurunge kowe gelem karo aku wis tuku daster pirang-pirang wis tak centelke. Nek saka 5 wis tak centelke. Ana sing sak dengkul, ana sing dhuwur dengkul. Pokoke werna-werna, sing kene nganggo tali ya ana. Mengko nek kowe mangku mung kali tak udari tarine der. Aku ki ratu ora arep guyu ning kok tembunge yo aneh-aneh. Ana anak ratu kok digone daster gundule atos. Nyuwun sewu Rama Marasepun, nyuwun sewu Rama Marasepun. Menika namung intermeso kemawon. Ya wis sak karepmu. Nuwun sewu Penemban Durna. Kula mboten badhe nyuwung menapa-menapa, kula mboten badhe nyuwun pepanggil rupa. Menapa-menapa wujudipun Prabu ya Brana Picis menika babar pisan mboten denyatanipun tumrap kula. Derajat pangkat win bondo donya menika namung sampiran. Menika mboten badhe langgeng. Bener kowe, pinter kowe. Terus kowe njaluk apa? Kowe arep gawe cangkringan apa piye? Durna ki pendhita pinter, nek ming mbok cangkrimi apa-apa ora bakal aku iso. Ora iso wangsulan karo kowe. Mesthi iso tak wangsuli kabeh. Mboten babakan pangkriman. Namung nuwun sewu, kawontenan kula menika nedeng mboten sekeca. Lho, atimu sedih? Inggih. Sedih perkara apa, Pak Trikandi? Sontek apa piye ya? Sedih mereka mboten saged dipun suntikaken. Heeh. Ya engko suntik dhewe. Werkudara mbok ya tok conto iki omong jrewet. Wah, kupingku wis tani kapuk. Aku wis ora ngrungokke kahanan iki. Wah, iki apik lho Werkudara ya ben. Wah, metu njaba. Ora. Njero metu njaba sak winahe dhewe. Hari Pancala menika nedeng sisa amargi kawontenanipun Taman Mairakaca ingkang bubras langkah dipun bubrah dening Prabu Junggung Martiyadha nalika semanten. Menawi Penemban Durna saged dandosi Taman Mairakaca enjing dipun dandosi sonten pulih kaya wingi-wingi mboten wonten ron setunggal kemawon ingkang gogrog. Menika kula saged dipun mangku garwa dening Begawan Durna nanging menawi mboten saged dandosi Taman Mairakaca Nono Windanana kula mboten badhe saged dipun wengku garwa dening pandhita ing saka 5 Penemban. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Oh lole kentos walu gembor manyar-manyar duk ning dungkul. Wana dadi alas-alas dadi wana. Para Srikandi kowe aja ngias karo Begawan Durna. Kowe aja ngece karo Begawan Durna, kowe aja ngilani karo Begawan Durna. Apa mbok anggap Begawan Durna ki wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap Begawan Durna ki pendhita cepete ngono apa piye? Nek mung kuwi perkarane, nggonmu njaluk supaya dadi syarat kowe iso winengku garwa dening Begawan Durna ing saka 5. Oh,
iya kowe nantang karo aku. Kowe nganake sayembara. Nyuwun pangapunten Rama Marsepa kepareng kula badhe medal jawilang rumiyin mesanggrah wonten tapel wates negari Pancala. Wigatine apa Durna? Kula badhe semedi manardi ning kula badhe tapa Brata. Menawi pikantuk penganing dewa, kula badhe ndantosi Taman Marakaca mboten lega rasaning manah kula. Menawi ingkang putra mboten dawah wonten pepangkonipun ingkang putra mantu inggih menika pun Begawan Durna Rama Marsepa. Kula nyuwun pamit mandhap pasilan. Ya Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing iso gawe tentrem kahanane goreng Pancala kanthi cara mengkono wis katon padhang kahanane. Ning yen mengko Durna iso ndandani Taman Marakaca kaya aja lincat apa sing wis mbok ucapake Sri Kandi. Kinten kula mboten badhe saged Kanjeng Rama, ternyatanipun Taman Marakaca sampun bubrah selangkah kados mekaten sampun mboten mawujud. Kinten kula Begawan Durna mboten saged badhe andandosi Taman Marakaca. Mongko atur kula mboten king wonten Ron Salomba kemawon ingkang gogrog kedah wetah kados wingi uni. Lho la iya la kuwi lho pakaryan ingkang angel lan ora saben wong bisa minangkani. Niat kula kados mekanten dengatanipun kula mboten badhe sagah ngladosi kan Begawan Durna. Ya wis syukur yen to mengkono. Ora kok tanganmu tok kipat-kipat iki mau ngopo? Batobat kula menika kaget. Estining marang kula namung badhe nglegani Begawan Durna. Nyaut tangan kula lajeng dipun ambung tangan kula. Mbok menawa saka gregeten kok njur dimot tangan kula. Wah, setan kok Durna iki pancen. Ratatanan lho. Rumangsane kok tangan kok digekoloh. Mula tangane Werkudara kuwi kukune subur. Aduh, yo. Kowe iki ngopo to kowe? Wah, iki engko perkarane Werkudara karo Baladewa. Aja ngece karo aku. Lah aku iki ngomongke kok ora sadha omongke. Ratu kumalan cangkem. Engko kok Prabu iki senengane mbebeda kok ya. Aku seneng karo Werkudara iki nek bingung atine kaya ngono kuwi. Nggih. Samangke kula suwun anak-anak kula Nalindrawati Mandura tuwin Ngamarta sampun kundur wonten negari Ngamarta, Ndrawati tuwin Mandura. Nanging kula suwun sawetawis nyipeng wonten negaring Pancala, kula kuwatir kawontenan Pancala ingkang mekaten menika kala wau menawi nuwun sewu sekar ingkang kula tandur ingkang sampun ambabar gandaharu menika kawanguran dening pinten-pinten alindra tan wurung negari Pancala badhe dados lurukan. Inggih paman,
menawi namung kula piyambak kula menika mboten gadhah kekiyatan. Kula suwun supados sami damel tentreming negaring Pancala. Nok-nok ngestaken dawuh paman Prabu. Kula mboten badhe wangsul wonten negaring Durawati menawi dereng tentrem kawontenan negaring Pancala. Nggih, paman. Nadan kula semanten ugi. Kadawan menapa kemawon kula mboten badhe selak. Inggih, paman Prabu, ngestu padha dawuh paduka paman. Yo, Durawada bapakku aku ngestu padha. Terus to jemena, kula wonten maring adawuh. Kaya wis purna pasewakan dina iki lan tatanen pesanggrahaning para anak-anakku Nalindra Durawati Mandura lan Ngamarta. Supaya kinarya srana nggone lenggah sarta sawetawis mapan ana ing negara Pancala. Nono ngestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sri Kandi. Kula wonten maring adawuh, ayo derekno ramamu manjing telenging ngedaton. Nono ngestaken dawuh. Sami Kanjeng Rama kula derekaken. Kaya wis ora ana dawuh maneh, terus to jumena. Purna gatining paranggilan. Santun satukun dhumateng Datun Celuk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadirangan sangganing para bancethi manggung ketanggung Joko Paloloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata, lamun katinon saking Mandrawa. Kaya sroting sang bagas koro. Sempal kaprapal selo selo kaplesat satro lumayo mangungsi kagiat kagoto kang joko joko bumi. Kadanging pun kakang wong bagus wong cakrak adiku wong jlonet supali supala yayi ana ing negara Kalingga iki sing mapan ana ing praja mung pun kakang lawan si adik
Mula apa kang dari penjaluk ing Syadi padha karo pikajenganing manah kula. Yo, karepe atimu piye? Sirmu piye matro karo pun kakang? Kula kepengin mungkasi jejaka kula, Kaka Prabu. Wah, dalah. Wah. Yen to Syadi kepengin ngambut saning akrama, Syadi mung kepengin mengku garwa. Lah ming perkara Syadi kepengin nembut saning akrama wae. Lah kok dadak sangga runggi atimu, Marta Jajal? Saiki aku tak ngerti wong wadon ngendi menawa dadi woting atimu, Subali. Lumayan gumengku reping langit mboten wonten wanita ingkang kedhuga ngrubuhaken bebeting jiwa kasatrianipun ingkang rayipun Supali. Kejawi namung putri saking negari yang Pancala ingkang wangi Dewi Wara Sri Kandi, Kaka Prabu. Kagiat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang reknan ing bawono. Oh, Subali, kula wonten maring adawu. Bareng kowe matur yen to kepengin dhaup karo Wara Sri Kandi, adiku di adiku cah bagus. Aja mbibiti perkara karo wong Pancala. Siji, wong Pancala kuwi pancen dibya suruh sekti. Angka loro, Wara Sri Kandi iki lagi dadi hojating para nalindra. Akeh para nalindra ingkang padha kayungyun kapilayunan kepengin nyedhi marang Wara Sri Kandi. Yen Syadi pengen gayu Wara Sri Kandi iki mengko, nadyanto Syadi kuwi kadang noto, nanging saka pitunganing pun kakang bakal cabar gagar wigatan antuk karya. Mergo nalindra nalindra akeh kang padha kepengin mengku garwa kelawan Wara Sri Kandi. Mula yayi aja dhaup karo Sri Kandi. Golek wong wadon liyane Wara Sri Kandi. Aja kok titah swantah. Nadyan widodari aku ingkang bakal saguh munggah ning kayangan. Nanging aja Wara Sri Kandi ya yayi. Yen mampunten. Lajeng dasaripun menapa pawadanipun menapa? Tresna menika merentul saking salebeting manah ingkang lebet. Tresna menika mboten sagedipun pikajengaken, tresna menika mboten sagedipun ninggokaken. Menika sih kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko tanceping manah kula mboten wonten ingkang saged gumana musik wonten ing sanubarenipun ing rayi kejawi namung Wara Sri Kandi. Nadyan pinalengana kula badhe mlumpat, rinanti kula badhe medhot. Yen Syadi mbergugung utawa waton tetep bakal dhaup karo Wara Sri Kandi. Yen pun kakang ora ndombani, pun kakang ora mengestoni, pun kakang ora rerewang karping Syadi, nyuwun pangapunten lenggah prayogi kula piyambak ingkang badhe ndosna Wara Sri Kandi, Kaka Prabu. Walah dalah togok piye togok. Nggih pun boten memper sing jeneng wong tresna niku. Ana tetembungan sarung jagung. Sarung jagung tegese nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding. Ayo tolong. Heeh. Niku sing jeneng wong tresna. Wong tresna niku diranti medhot dipalangana bakal mlumpat. Tresna niku nek wis kedunungan abote kaya wong nyangga bumi. Niku ngoten niku. Ha ingkang ngrayi pun bacu tresna karo Wara Sri Kandi kok panjenengan mboten ndombani, mboten ngrajongi. Adan saben won tresna niku nekat, nek pun nekat niku wis ngalahke karo uripe dhewe. Mula mboten aneh nek akeh wong tresna niku nek ora klakon terus do gantung niku mboten aneh. Terus do golek dalaning pati, golek srana, kalah rupa menang dupa ngoten niku pirang-pirang. Niku wong tresna. Aku ming menging karo adiku aja nganti kesluruh dalan sing kleru. Mboten kleru dalane sing jeneng wong tresna niku ya kudu wani mbudidaya. Ning pamite karo aku yen ora kelakon sarta aku ora ngrajangi pakartine ing Supali. Dheweke trima ndusta Wara Sri Kandi mergo tak kandhani nek akeh para ratu sing bakal mboyong Wara Sri Kandi. Lah niku. Wong tresna niku sewu cara. Niku wong tresna. Sing jeneng wong sing bacut seneng niku sewu cara tindake. Contone mboten adoh-adoh ngarep sampeyan siki. Jeneng tresna ra ndedhet, pite didel kok ya, Gah. Lambemu. Mongko mboten wonten rantene. Ayo ming payu 70.
dinggo tengene sing wedok ora cukup, arep go jajake ora cukup, ndandane mi ayam ya gebrek. Ku senengane ndudah eleke wong tuwa ora. Niku tresna toko wonten dawuh. Kritna Wadyabala kontut untat laku ning Supali. Nggih. Mengko yen ana wong Pancala padha alok, ana maling kecekel, Pancala buyi ana batang sayuta. Ning yen wong Pancala padha alok ana putri ilang. Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning Praja Kalinggapura. Nun ngestaken dawuh, pangkat kula mbincang menapa saiki kok niki ngestaken dawuh. Sangganing para Wadyabala mandekata lawan bindi paksa tambur miyang suling pepanden dalutak ong mewa bandera kakondha mawarna-warna eneng apa togok eneng dawuh apa saka Sang Prabu Supaling Kalingga togok eneng dawuh apa nun sewu para tumenggung para senopati para punggawa tamtama bintara lan sak piturutipun wonten dawuh pangendikanipun Sang Prabu Supaling Kalingga bilih titik lenggan sak mangke ngerayi Raden Supali nilar praja ing Palingga lho Raden Supali ninggal projeng Kalingga kok nggih. Widadine apa? Gandrung kalih Dewi Wara Sri Kandi dielikke ora kena. Bareng Sinuwun Prabu Supala paring dawuh, nek mboten ajeng raja ngipakartine ingkang rayi klepat ninggal praja. Mila penggalipun Sang Prabu Supala tumunten kuwatir. Sumelang mulat dhateng kawontenanipun ingkang rayi. Kula kinen ngetapaken para Wadyabala sampeyan-sampeyan priyagung-priyagung negari Kalingga. Supados dinten sak mangke bidal lumarap tutwuntat tindhaipun Raden Supali. Oh, ladalaya banjur ngendikaning sinuwun piye? Nek onten sami alok kawula Pancala sami do nyebut enten
satriya mati utawa maling kecekel, negara Pancala dibyuki Bathang Sayuta. Ning nek kawula Pancala sami alok wonten putri ilang, sampeyan kono kok penjalin golek dalan nyangkal putung ora sah nyaketi negara Pancala, tegese napa sing dikarepke Raden Sumali wis kasembadan. Banjur pangkating Purwadya Bolong besok apa? Mangkating Purwadya Bolong besok apa, Go? Togok mangkating Purwadya Bolong besok apa? Mboten kitang sambung obor Colok Lintang, dinten iki sampeyan diaturis punya bidal nderekaken Raden Supali. Oh, ladala. Yo, ngestakaken dawuh. Togok yen ngono aku tak ngetapake Purwadya Bolong. Saontene sinten mawon sing purun bidal didhawuhi dening Sang Prabu Supala supaya bidal dinten menika ya njaluk pangestu to tutke lakune Raden Sumali ngatos-atos